Antawisipun sinten karir menika ingkang pundi rumiyin? Mbak Putri. Oh, Mbak Putri. Nggih, Mbak wedok monggo jenengan. Mbak wedok. Putri kan wedok to, Pak? Iya, Pak. Masa yo Mbak Banjir yo karo. Yalah, ya, Bu. Monggo, ya, Bu. Jenengan gawe kula cuman Pak. Lah, jadi nggih kersane niki para penonton-penonton Kyai Jati niki langkung remen menawi panjenengan jumeneng nggih, Pak nggih. Oh, Biasanya Pak Heri niku naik gawe kula cuman karena terus gampil kamu kali atur kok itu Pak Sarmo sih Jangan khawatir. pokoknya panitia ini bilang 10 tahun itu mau ke dana di wayangan orang mau sedikit nih dana beres pokoknya enggak Nek mosok 10 tahun kok wayangan pisan ya, Pak. oh derek Nek tahun ini yo setahun pisan. Ya paling ora 2 tahun sekali ya. nah Dimen-men. 2 tahun sekali oke cocok nih ngomongnya Cocok. sering rata cocok masyarakatnya kesel nyalengi Ya, mboten napa-napa. jadi bagi duit Budaya. 10 tahun sih kepukul pokoknya 10.000 loh Pak Tikin Ras Brono loh nih bisa wayangan lumayan 10.000 Alhamdulillah. ye monggo minangkani dawuh saking Pak Khairi loro banget loro banget loro jograh ye Thank you.